Mboten niki lho, warga-warga mriki niku apa sing tujuane sejatine niku. Kabeh iku wis delokane yo ning pundakmu le. Sak obat. Assalamualaikum. Niki kali sinten nggih? Mbah sinten niki? Mbah. Lah niki. Watu niki watu napa? Sing jenengan lenggahe niki. Jangan kerajaan. Jeneng kerajaan. Iki pundi, Mbah? Majapahit atau Mataram? Apa dikiri kedaton? Nganu, cobi jenengan maju mawon. Nggih. Jenengan tangleti. Sebagai juru kuncine sampean kenal. Assalamualaikum. Iki trah diki pundi? Majapahit atau Mataram apa kiri kedaton? Kedaton. Kiri kedaton. Yang wedono ning asal ndiki pundi? Asal mulai kok sak ten mriki pripun? Kerajaan. Sempat tadi kerajaan. Asmane kerajaan. Bangunan terung mari. Terus perang kabeh. Sampean Ningali mriko. Yang pawon iki silsilan ndiki pundi, Pak? Wong putu-putune karo. Kowe nang lapo ae karo silsilah. Wayahe. Kadung wayahe. Loro dhewe. Aja mokale loro dhewe. Kadi tutuno. Ora wedi dike ngawur. Wis kowe. Nggih. Kula pamit. Nggih. Nggih, ngapunten, Mbah. Ini klatak-klatik kula. Cek. Assalamualaikum. Salam. Astagfirullah.
mata. Monggo maju, kenapa-napa. Bisi ana sih. Ngapunten saderengipun nggih. Kula sowan mriki boten enten unsur napa-napa. Menika kalih eyang sinten? Eyang Pahu Eyang Pawu. sing netepi kahanan Iki wonten saking warga ajeng tangglet. Ngapunten, Mbak. Ngapunten, Mbak. Kula tetangga. jenengan sinten? Kula warga mriki, warga Doro. Asma kula Sutanto. Jih, wonten tumindak napa panjenengan sowan mriki? Kula wonten mriki kali rencang-rencang sedanten, kali wonten Papolo, wonten rencang-rencang niku badhe Merapi kepengin semerap. Jadi ini makam Mbah Pawu niku teng pundi dan tanah. Terus kaping kali ini niku badhe Merapi. Turunan jenengan tasih wonten Nek kabeh iku mang turunane akeh. Lamun lali kahananing, lali panggonane. Kabeh iku ya durung wayahe. Nek wis wayahe wis dielingno ana penggodha sing sanggane nang awake bar eling mbah-mbahane. Mbah-mbahane ge tambel butuhan tok. Kabeh iku ya kudu diwolak-walik. Asale teko ndi sampak kaya ngono. Tolong wis wayahe ditiwancine mbahe njaluk. Sing hati-hati di jaman sekaya ngene iki. akan sedaya pertanyaan. Turunan yang jenengan tasih wonten, Pak? Oh, akeh le. Akeh. Turunan akeh. Nglamin ora ana sing ngakoni ning wujud. Cuma nyawang tok. Aku kuwi gandeng renteng karo Eyang Wedono. Awal-awale netepi kahanan kaya ngene. Kanggo nyelametno anak putu. Tapi tolong elingno sapa wae rumansane sing anak putune kuwi. Mriki enten putune, Mbak. Ning kene enek ning kene wis ora ana wong liya neh. Nek tak balekno nane ya kabeh kuwi ya kahanan. Eling ya apik, ora eling ya kebacut. Sinten? Sing pundi, Pak? Oh, Mas Yudi. toh. Sing hati-hati le ya. Sing pundi, Pak? Iki, Mbak. Sing pundi, Pak? Sing hati-hati le ya. Kalau mburi dhewe kono. Sing rokokan kono. Iku yo jek ana trae. Kowe le
iku ngono ya tuwa lamuno gandeng karo sak dulur sak perjuanganku ya Eyang Dono kuwi iku darah ngono getihmu kabeh iku wis diwanjini ayo diuri wis semenjak iki wis mangkane kabeh iku jok lali kahanan kaya ngono mau. Pinten Mas mbok menawi nganu Monggo. monggo Pak RT. PRT Pak Polo Sing diunek-unek. Unek mangir ya. Terus suarane ku Mbah, makam sing teng si jamet Jamet kasih Mbah. iki Mbah. kasih ambet Mbak Banget. Nyuwun kebenarane. Wassalam. Ngapunten. Sinten panjenengan? Kula Supriyono. Nggih, wonten napa? Nggih, niki ngapunten sak derenge. Iki kan nggih sak mungkine sak jimbapaten mriki niki kan enten warga nggih. Kados ana sing percaya ana sing boten wajar niku. Cumae kula kepengin mestakaken sing makam wonten makam mriko sing teng mriko sinten. Oh ala lele. Terus umpama cara pitakon kaya ngono kanggone apa? Kanggene nggih supados anak putune menika saged apa nggih semerap sejarah. Selama niki kan putus boten wonten sing nyukani semerap ngoten Pak. Ngapunten saderenge. Atas keyakinan bertambah mantep kangge ngapunten menika. Iku ngono titik akeh turunane teko keluarga besare Putri Cempo yaiku sak gandengane Sunan Giri. Sowantem kene netepi kahanane yaiku dadekno garwane Eyang Pawuh. Lamuno Eyang Pawuh iku bojone akeh. Mangkane kini diarani Doro Nom. Ora ana sing tuwa mangsak palah-palah polah iku mau. Sing kuat ya kuat, sing ora kuat jebol, ora ana kahanane. Ujung-ujunge njaluk pangepura nang bae. Ya enek trae ning kene tapi ora gelem ngakoni. Wis bene. Masalahe wonge dhewe gurung hak pakemin kono. Ya tetep trae kuwi Pawuh kuwi. Nggih ngapunten. Saderenge Kowe iku ora ado le asline teko Guru Pawuh iku ora ado. Tenan ora ado. ngapunten saderenge Mbah. Terus kon biyen-biyene lapo? Kok ora wani? Akhire dedungone kesasar kabeh. Ora ono ngguone. Tolong ana wong uri-uri kaya ngono aja diganggu sak obah polahe, sak uni-unine. Istrine nggih. Dadi kabeh iku kahanan. Kok diwelingno jare nyalano bae. Sing nang mriku karo Ora ana nyalano jarene nyalano bae.
ngapunten saderenge Mbak, memang anak putune sedaya sing sakmenika wonten mriki memang jaman ngeten kathah sing kamblasan, kathah sing mboten napa sing dituju niki. Ngapunten kathah manawi pendungane jenengan mawon. Mugi anak putune jenengan sedaya niki saged sadar, saged kembali napa sing tujuane sejatine urip niki. Kabeh iku wis delokane yo ning pundakmu le. Sak opah iku ning pundakmu le. Eyang Doni Durado sak perjuangan karo aku dititipno ning ngene Eyang Diri. Wis pokoke apa ana ning kene iki ya saya dibalekno maneh. Balekno maneh asale biyen apa ana iki ya dibalekno maneh. Wis menae bae pamit. Ngapunten derenge masalah ngeten Mbak. Nggih.